Assalamualaikum pemirsa. Mau masak ikan lele ya. Ikan lelenya mau tak goreng. Nah iki pemirsa sarapane godhong oseng-oseng kembang kates. Enak iki pemirsa, ora pahit iki. Waduh pemirsa kemebol. Kemebol. Kayak minyak sih pemirsa. Tinteni sampai kemerangsang. Wangi lelene wis mbeku. Wah. Mbeku guys, lelene guys. Cinta enak disambungnya pemirsa. Cara njupuk jeruk goreng iwak lele sitok ya. Kayak turun beku. Bar ini disambel loh. Bareng ini tak sudoi pemirsa. Aku nok sebelah omahku eneng jeruk pecel. Dadi iki kok dipenyet ambek jeruk pecel. Lah goreng kok mok siji to, Mbak. Yo ora usah kakek pengiritan. Pengiritan jare guyon ya pemirsa. Aduh. Meledak pemirsa. Wes apa tani sik. Ayo tak sudoi jeruk nipis. Nah,
dadi iki jeruk iki pemirsa. Iki jeruk kabeh. Iki eneng blimbing wulu. Iki dong menyok. Iki apa pemirsa? Lumbu. Nah iki lho jeruk pemirsa sing tak maksud. Ono wohe apa ora ya? Oh, ada ini. Ini. Dimbuk-mbuk sik pemirsa. Oh, ada satu. Nah iki ya enak pemirsa. Iki masih kecil. Nah. Iki lho pemirsa. Oh, cuwilik ya. Jadi nek pengen gawe soto, gak usah tumbas. Iki biasanya nek bendino tak gawe jeruk nipis. Kayak yo gede ya pemirsa. Sik, iki tembuk. Tembuk pemirsa. Kayak ternyata eneng lawangnya pemirsa. Kayak aku lagi roy. Iki lombokku. Oh, budidaya cabai ben gak tumbas. Ini pisang. Bisa akeh pemirsa tapi sik cilik-cilik iki kendel-kendel. Loh. Iki wis gembuk kita jupuki ae ya. Terus nang dukur-dukur ora enek iki enek. Wake loh, wohe ternyata. Iki gedang. Lha iki yo lombok kabeh tapi sik ijo-ijo. Lombok lalap iki. Iki tanamanku pemirsa. Akhirnya dapat 2 kilong menyok. Durung tak sapu iki. Urung nyapu pemirsa.